tuwa. Basa Jawa setrik. Kok o kabeh? Apa? Ora neng aneh, o kabeh. Ada A-nya. Nggih. Nek mboten klentu panjenengan Pak Didik. Oh, nggih leres-leres. Sak yuta berarti. Sak yuta. Kowe sing bisik aku lho. Pripun? WA-ne jenengan mang lebokke WA-ne kula. Kula kaget niki. Apa? Kon maju ora tau gelem maju. Loh, Lingsem. sing penting ra ya dudule maju ta ya. Oh iya. Ngono Sing penting kuwi. dongane. Dungane. Karo sawere. Nak, kuwi ya penting kuwi. Sampun mbak lurah, Pak. Mbak lurah. Lah ning aku ki anggere ana saweran mlebu aku mung ngeruh tok. Lah ngapa? Nak dhisik ki saweran ki mlebu saka ngisor debok kan dalang ngene. Saiki do langsung. Kono rene. Kok ben pindah don jupuk susuk dhewe. Tadi tekan kono kari 2000. Heeh, mulane kuwi. Ya, iki ana panyuwuran-panyuwuran liyane meneh ora, Nduk? Diaturke. Menika wonten saking Pak Jumadi. Pak Jumadi. Saking Jakarta nyuwun ali-ali sampun transfer Rp700.000. Oh iya. Luar biasa. Matur nuwun berkah barokah. Nggih, pohon berkah kagem sinten mawon ingkang sampun peparing mugi berkah barokah. Ora lokak ning tambah kebiak. Nggih. Nduk Tatin karo Nduk Elisa nampa apa antuk salam saka Pak Sugito Plontang. Oh nggih, Sukses selalu ya nggih. Matur nuwun ya. Nggih, menika lagu yang kedua permintaan terbanyak adalah Podang Kuning. Kodang kuning. Podang Kuning nggih mengke Pak Dewan Katuran Hah? Pinara. Satu lagu lagi dulu ya. Heeh. Dadi ku nak Pak Dewan Kersemu aja lali, Tin. Apa? Ya aja lali. Iki ben nang kene tetepan ngono lho. Pak Rida karo Pak Didi wis Sesuk iki nggo ngetil, ya kok getol. Soale aku sesuk bari ngalor sesuk tadi. Ngono Pak Dewan ora kersa munggah ora nyawer meneh, waduh. Dewu ya, Pak Pau dalu sawerane pundi? Ora oleh-olehan aku. Nggih, mangga. Podang Kuning ngagem bawa mboten Pak Bu? Nggih, mboten ngantuk. Tekan jam 4 siap. Oh, cocok ya. Siap. Benjang nanggap malih nggih. Urunane sing rada akeh. Wong kowe iki pelaku budaya ngarani sik. Malak ra. Maksud iki ya ben tambah berkah lho nek awak dhewe le urunan ikhlas ki esuk gentine luwih akeh. Tenang. Apa meneh nanggon merti desa kaya ngene iki Tin, yang dibutuhkan adalah kejujuran dan keikhlasan. Karena kejujuran dan ikhlasan akan kembali ke diri mereka masing-masing. Niat apik ya apik. Nggih. Mula iki samperan loro ki aku ora ikhlas didom tadi. Lah kuwi engko sapa sing nggawa kuwi bakale ora bakal mandek nang WC. Aku nggawa promat. Dalang kok disepatani mentret. Aku ora kena rene nggo obat ya padange. Ya, mangga Nduk. Nggih, ngagem bawa Mbak Elisa. Nadyan wujud temong baksi pancen rukun. Iya, rono rene kerep bareng. Nanti kaya komo rantih karo komo wurung. Apa komo wurung? Komo wurung gitu apa? Komo wurung iki. Wurung rasidul. Heeh. Jajal suara kakung. Ya. Ayo suara kakung lemangan dileksik. Aku ngerti mamah lah. Oh, jajal suara kakung. Penggerong siji mangan. Lah yo. Mau nang jero nggawa kerupuk.
Metu gawa roti, saiki nek mangan meneh. Dilek dulu, dilek. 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 Sampun. Sampun. Mas nganu wi, Mas apa mie anu mie Heeh. piro? Menika Mas Golek. Guntara, menika Gidalang menika. Wah, iki arep naik daun. Goleki Si podang. si podang jenar. Saiki yo bagus wong Libonga wis ilang. Apa le? Oh le jengkel ta. Iya kok iso gejlungup. Apa kabur? Daya-daya ini kok. Sak larik meneh ya. Ibu bunga. Ebo bunga ing atiku. Dalang yo cengkoke. Ketoke arep moro ngalor jebulane ngidul oh tekan-tekan. Sing penting tekan. Cah ki pokil. Apa-apa ngirit termasuk swara bawae diirit-irit ngono kok. Kok iso ya aku nek ono tiba ya tetep tiba. Niki wau enteng ejanipun mikir sak menika ora didilongi mbok menawa sentimen sing son. Iki nek karo lanang iso bareng ra. Nek karo lanang ngono bareng iso metu nek. Kowe metu Bakal kita berdua tambah lenang siji. bareng le metu? Iya. Metu apa nih? Suara. Din mbok ora. Menyuarakan. Ora terus cocok ora. Ora lho kan Elisa aku urung ndek bojo, iki ya urung ndek bojo. Kowe wae sing urung tau metu bareng. Digenepi urung metu suarane, ha. Masih sih urung tau. Ya coba. Niki Nek aku wis kulino bareng. oh bareng ta. Nah nek iki kan kowe urung tau to. Nek engko ra metu bareng piye? Bareng ning bareng ning sing siji keturun. Iku nek lampu tuh bareng kecelakaan berarti. Coba. Ya, coba. Ya udah. Ji ro lu. Nyanding bisa Luar biasa lho, Sa. Ketoke jodoh. Tepuk tangan kage. menyesuaikan no. Ketoke jodoh ya Din ya. Menyesuaikan. Sesuk ketoke jodohmu Aku kan lugu. Iki lho, Mas Gun Piye? jodoh ketoke ketemu. Ngertine piye? Jodohne Jodoh ki ciri-cirine opo? cirine iso banter. Kene wayahe Bisa bareng ngono lho maksude kowe iki apa-apa Ra niku. mesti nek bareng kok ono jodohne. Iki lho, iki mau mripate mendelik kabeh ya to. Terus iki janggute to, ngene ya do bareng lho kuwi mau lho. Irunge megrok kabeh. Ya mekrok kabeh. Ha, nganu piye? Dijodoke wae apa piye? Sapa ngerti sesuk anak-anak truwelu? Ya. Nek ketoke setel nggih, setel to Pak? Setel to ketoke. Style kendul, los. Setel kendul. Tambah jol. Los. Piye wangun apa ora? Ya dalan. Iki dalang kowe ya dalang to. Seniman ya seniman padha. Gelem apa, Bun? Gelem nek rambut tumbal kowe. Nggih ganjel. Anune wetone apa wetone? Kok nek ra padha Eh. wetone ra cocok ya padha wae. Iki kek nembang iki dudu biro jodoh. Mah do takon weton. Ayo. Iso awan ning omah wis ora kerasa. Guyuran aku lagi sing kasarian.
Podang kuning gayeng ya wae ya gayeng kok. Dasare ya ana orjene barang nanti. Heeh ya. Ana orjene permintaan. Oh ngono ta? Iya. Sing ngersake sapa? Mbak Lurah. Mbak Lurah kalih Mbah Pak Dewan Pak Rida. Oh. Mula to kok mula. Enek orjene kok. Iki mesti tanggapane larang aku ya. Ya ben meriah barang kok ya. Heeh ya. Zaman biyen wis ana, Nduk. Nah, kini dikersake meneh ya wis enggak apa-apa. Nggih, pokokan kita berkolaborasi. manut sing nanggep. Iya to ya. Pun dilayani koyone awake dhewe dodol ya sing tuku piye ngono. Mula aku ya cok nampa sapa panuwunan saka para penanggap. Sesuk umpamane ana sing request mijing kangge Mbak Tatin nggih. Oh nggih, mangke sepote anu koprol. Nggih, aku arep ngono. Ora sida kok wis amang-amang nyawa. Manut sing tuku. Manut sing tuku kon koprol ya koprol. Ku nek gagar tak piye? Pak Diwan jare mau diaturi. Pak Rida monggo katuran pinarak wonten Boten pepanjenengan. ngirangi kehormatan Pak Dewan saged Pak mincah Rida kalian Pak Bunga. Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Dewan, Mbah. Mbah Lurah. Ya wong loro, rasa iren ngono lho. Nggih. Ayo, yuk Kekalihipun. Kanca-kanca. Ya. Damar Wulan. Lan Patih lu bener. Mbak Lurah ora dengar, Nduk Tin. Mbah Lurah iki Ora gelem kelong kae. Mbah. Mbak Lurah pun dalu Mbak Pak Lurah. Cange. Wilujeng dalu, Bapak. Niki Dalu. Mbak Tatin Nggih. kali Mbak Elisa. Nah, Mbak Tatin sudah punya suami, nah Mbak Elisa Belum. Legan. masih lega. Ya. Lah pripun ajeng pados tiyang Banaran? Banaran polisi wonten, ya. Oke. Tentara wonten, gitu. Tentawis. Pensiunan kepala sekolah wonten. Wah siap. Kula sapa-sapa gelem aku. Sing penting Anggota kudu DPR sapa-sapa. enten iku dibuju ampun. Gitu. Oce, mugi-mugi. Piye kowe iki? Lah yo aku sapa-sapa gelem kok, Mbak. Mau gelem-gelem kok Sing ora. penting kudu wedhus sapa-sapa. Apa wedhus? Oh carane ya wong sing penting urip, nek sing penting urip ya wedhus po sapi. Sing penting lanang.
Sing penting lenang. Heeh. Ayo kewan yo lenang. Ojo. Yo sing apik-apik lah. Pak pangapunten iki kalih nggih gojekan nggih. Nggih. Pak Didi Mudeng ngono mboten. ada nyanyi napa? Oh nggih. Sing pun nikah pundi? Kula. Niki Oh nggih, sing dereng pundi? lho. Disawer sak yuta gitu. Sawer nggih. Benten nggih. Asun iki, Pak. Ajeng disawer. Sing dereng nikah ra diawis. Oh nggih. iki slamet iki slamet. Justru sing wis nikah ki larang mergane kebutuhane akeh ya mikirke bojo ya anak ya engko pawone piye kowe kan lagi jajan tok to. Ya beda cara barang isih segel. Apa? Isih segel. Segel. Ya. Berarti buka segel ngono. Ya udah, carane nek ana segele larang ngono. Ya aku ya ono lho. Nggih, mboten usah ribut. Lah jenengan nyuwun disawer mboten? Nggih. Saniki Nyuwun nomor rekeninge. mboten. Mboten. Apal mboten rekeninge? Boten. Lah iya berarti ora situ disawer. Aduh. Jenengan Apa lho Mbak? Aku kula cash mawon, Pak. Oh nggih. Boten Cash mawon to, nggih? Nggih, boten Oh, cat nggih. transfer. Ketok asline tadi niki ketok. Pinter nggih. Pinter ya, pinter. Lah saniki badhe nyuwun disawer. Nah. Cek. Lah yen arep disawer wong dereng tepang, jenengan tepang kula mboten? Mboten to? Kula dereng TTP tuh tipean, Sah. tipetungan, Niki Mas. pitepangan. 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 Nek Nggih. tapi nek kula saged nerawang kok. Nggih. Ah, iya. Bahasa pundi niki? Napa? Bahasa pundi niki? Basa Jawa. Basa Jawa setrit. Kok o kabeh Apa? ora neng aneh, o kabeh. Ada A-nya. Iya. Nggih. Nek boten klentu panjenengan Pak Didik. Oh, nggih leres-leres. Sak yuta berarti. Kesak yuto. Kowe sing bisik aku lho. Pak Didik wis 1 juta lho, Sak. Lah nggih, yo, nggih. bener kok. Pak Didi. Tak sawer 1 juta. Oh nggih. Tapi niki nolai lang siji nggih. Oh langsung Boten derek nggih niki wau. Iki termasuk Mbak Tatin nggih. anu Nolai nolai pecar siji. kudu nek kalih kula Mengke tak tambahi. kudu genep, Pak. Nggih, mengke nyun spidole men ditambah setunggal. Iki dados 1 kita juta, nggih. rada pelit iki. Boten wis supaya berkah. Mengke tak transfer 1 juta sing penting apal nomor rekening mboten. Mboten to? Boten. Buka HP-ne Mbak Tatin, buka HP. Nggih, nomor rekening pinten? Nomor rekening buka, saiki langsung Nggih. transfer. Nomor rekening listrik. Mboten mboten. Nek kok tewas tak duduhi nomor rekeningku ora ditransfer. Lah Ini lho Mbak makane- Tatin. Pripun? Nah, di DPR iki ora mesti nggo duit gas. Oh, Nggo duit ngaten. bill prom dientek. Dari ning rekening ge nyuwun rekeninge. Nggih. Nah, Tin, carane gampang. Mengko nak bapak-bapak ki do lengser tututono. Oh, sisteme ngono carane. Anu mawon. Pripun? WA ning jenengan mang lebokke WA-ne kula Nggih. dadi WA kula WA aku Lebokke mriki. WA-mu. Oh, WA-ne jenengan mlebu WA kula. WA aku lebokke WA-mu. Nggih. Nggih ta? Nggih terus? Mengke terus mengke WA-WA nang. Oh, ngoten niku siap. Nomor rekening. Kowe arep lebokke WA-mu, lebokke ra WA-mu? WA-mu dilebokke WA aku. Yo. Pak Didi, WA napa niki, Pak? kula Kula dalam apal rekening kula apal banget nggih, kula. lho, kula Pak. kaget niki. Nggih, kula apal banget niki. Nomor Rada- rekening kula. Oh, Apal, nggih, Pak. nggih, paham nggih. nggih. Maksudnya napa niku? WA jenengan mlebu WA kula. Nomor WA kan. Oh, nomor-nomoran. Nomor. Nggih. Nggih. Berarti badhe janjian apa kepripun? Ajeng Pelunasan. 900 gocet. Lah niki acara rasulan danaran nggih. Nggih. Nggih, dadosipun ingkang bahkan memeriahkan napa niki? Acara rasulan Rasulan. karena panen raya nggih. nggih. Nggih, alhamdulillah. Ngertos mboten niki rasulan? Mati dusun. Bersih dusun. Mati Maksudnya desa. napa niku? Memertri ngresi desane. Oh, Siatine. jenengan ngerti mboten artine? Sedekah bumi. Apa ki? Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Ya. Nggih. Bumine pripun? Bumine disedekai. Oh, nggih, karena pripun? Mergane wis maringi. Oh, nggih, Bobo. karena bumi itu menghasilkan napa niku? Pantun. Oh, pantun nggih. Oh bener. Beras. Beras. Beras nggih, kambing barang nggih. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Berarti Mbak Naran sangat meriah sekali. 3 hari berturut-turut. Wah, sangat luar biasa Mbak Naran 1 sampai 5. Pertama niku jadilan nggih. Pengajian, pengaosan. Jenengan ngertos mboten pengaosan? Ngetos. Artinya pengaosan apa? Pengajian. Oh, nggih nggih. Bar pengaosan jadilan. Cek.
Bar Jatilan terakhir jenengan penutupan niki sangat luar biasa anggenipun kekompakan warga Banaran iso 3 hari berturut-turut memeriahkan acara rasulan nggih wonten wau bar apa kirap nggih Pak Lurah nggih nggih kirap wau pun dihadiri Pak Wakil Bupati Pak Joko Parwoto alhamdulillah jane wau Pak Wakil arep hadir nah ngertos jenengan dugi paling hadir niki pun disiapke niki kali Pak Wakil siapke napa lah jenengan dereng ngertos nomor rekening to Yo rasa kesusu yo. Yo nganggo pemanasan barang to sa kowe iki ora. Maksudnya cepet dikirim nomor iki. Iya. Mbak Tatin niku wonten Pak Mayor Mariadi niku mriki menawi badhe nyawer. Monggo niku siap. Pak, sing taun wingi jenengan nyawer 2 yuta nggih. Sakniki kudu 3 yuta ya, Pak nggih. Oh mundat. Kanca mundat. Mengke nggih nyanyi menika. Monggo nggih. Bapak Mayor. Nyawer sik gak nyanyi kan ngoten gitu nggih. Jenengan niki mengke nyanyi kali Gus Rida niki. Niki penyanyi. nggih. Penyanyi elektron nggih Gus Rida. Wah mboten. Ya, Nyuwun lagu mawon kula. Mboten jenengan kudu tanggung jawab lho. Wah, jenengan arep memutarbalikkan fakta awas. Saya nang kene kok dadi meneng wae. Nyanyi yo nyanyi bareng ya. Sareng-sareng. Lagunipun napa? Lagune napa, Pak? Pak Didi ngancani ya ning kene. Pak Lurah ajeng mriku mboten. Ora entuk ngundang Pak Lurah ket mau ora sah celak. Lagune napa Mas? Iki. Sayane ajeng apa warga masyarakat? Mangga Pak Bu. Campur sari ini. Lagu napa Wonten origine. menika? Yo. Anten kibote. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Oh Nggih. nggih. Tiwul Gunung Kidul nggih. Nggih, yo. Iso ora ya. Jenengan ki pripun? Jenengan sing saged napa? Mbot nganggian nggih Mas nganggi urgen nggih. Ngangge. Nggih. Gamelan ora iso ora seniman. Niku nggo sami yo, Pak. Tiwul Gunung Kidul. Nggih, Diwul Gunung Kidul. Oh niku pun suwe Pak boten Didi iso medal. ta? Wis anggere mikir ngene Nggih, iso. kur nyekel mic mawon nggih. Jenengan sing suara kula sing nyekel mic. Karo disiapke duwite aku wis dumati Mbak Tatin wae ya. Aku pokoknya nek Pak Tak Rida. 200 iki kurang. Waduh. Jenenge duit ki yo pira-pira arep. Mangga.
gaplek lan tiwul watu litang apa watu gabung babagan seni aja main dong akeh sing kondang akeh sing disuwun nak rong lagu ndak kokean le nyawer. Boten jenengan tetep kudu rong lagu telung lagu ra apa-apa wong jenengan sing melu bayar iki. Waduh kok jeleh iki sing ngaji di persani nak Mbak Tati ning Mbak Elisa gitu. Ini jenengan setunggal lagu lagi napa sing ngangge keyboard lho, Pak? Percuma le nganggo keyboard wong. Jenengan kesuwantene yo gandem marem. Dasare bagus, gagah suarane apik, sawerane mantep. Apa bagus ah? Elisa, bagus ora? Bagus, absene. Mergo kowe DPR 900 ah. Kandhani. Mas Didi, tambahno iki, tambahane sih. Tak pamit wae yo, tak tambahi aku tak leren. Heeh, tak tambahi Dit. Tambahi wae, tak leren aku ora iso nyanyi. Tambahi 400. 400. Mawon nggih. Kok 3 4 5 kula hitung nggih napa, Pak? Yo, tambahke 200. Iki saka aku iki kok kari iki joli tenang wit dino aja njaluk aku meneh. Wis, kira. Kula kok mboten percaya nek mboten saking jenengan ki. Waduh iki padha aku iki kok iki sisi. Percaya iki tetep. Duwite iki ora digawa iki tak titip Mas. Anu mboten ta Pak niki dhewe-dhewe ta Pak? Mboten. Oh padha gitu wis. Padha. Ya wis sing penting kowe nampa perkara hitung-hitungane ben piye. Pun nggih Mbak Tatin. Saya Boten balik setunggal kanan. meleh napa? Setunggal meleh. Satu lagu lagi. Oh. Nggih. Ditanjangke no Pak Dangdut Arjun. niku lho, jenengan pun kula gawake pirang-pirang personil nganti niki Lagune. jumlahe 35 wiyagane. Kalih sing ngebas, kalih sing niku lho. Jenengan mang Napa Mbak? Nggih. Napa lagu? Napa? Nemu kowe. Nemu kowe nemu. Nemu nggih. Nemu lagu nemu. Nggih. Oh nggih. Nemu nggih. Nemu Ben wong Banaran nemu karo nemu sinden ayu ngene iki nggih. Nah, Danten warga. Siap. Ya bar niki mengke monggo sinten sing ngersake. Nggih. Sinten sing ngersake? Dredeg kula Mbah Cange Mboten napa-napa, ditandangi mawon mumpung enten, Pak. wanek-wanek. Kula ngoten niku, angger wonten ya selasa, kesuwen ilang. Mriki dalange sing enom sing dereng di bojo cerak kula. Nggih ben duwe bojo gitu. Jenengan Sing dereng pilih kagungan, Pak? pensiunan nika pensiunan apa kepala sekolah nggih enten. Jenengan Pak jenengan niku sampun gadah dereng? Kula dereng. Wah, nggih cocok karo lisane. Maksudnya gadah napa? Gadah napa? Napa jenenge bojo? Garwa. Oh, bojo wonten. Bojo. Wah, yo aja cedak-cedak saja. Tesis tunggal to, Pak? Nggih. Tesis tunggal to. Nggih. Alih. Telu istri. Ya, tri itu adalah 3. Nak siji isban, dereng istri. Loro ya istmu. Kalau nemu itu bisa 2 orang duet atau? Bisa. Bisa kan? Bisa 3 bisa 5. Bertiga juga bisa. Oh, sakit. Oh, gitu. Tergantung danane. Ya. Iki aku saudara ngekeki Tin iki Tin. Tin. Tati niki aku saudara ngekeki meneh. Wis iki. Siap, Pak, siap. Sojo kapok ning Banaran. Boten. Angger ditimbali nggih mboten kapok to ya, Pak. Mboten nggih. Nggih madhare pas. Sesuk digolekke dagelane sing kakung kula tak lingguh nonton rasa nyanyi sok tahun ngarep. Tetep nek ten Tahun ngarep jadwale putih Bu Lurah. Banaran pinten? Wah, mboten Banaran siji Banaran loro to Pak Lurah. Esuk Banaran loro muga-muga iso
nimbali Mbak Tatin melih gitu. Nggih. Nggih. Mugi panjenengan bisa sehat selalu Bapak. Amin. Doaken nggih Amanah ya. anginipun dados wakilipun para kamula. Sehat selalu. Mbak Tatin Bapak. kalau di jalan jangan Nggih. lupa sama orang Bandaran gitu. Disapa Mbak gitu. Elisa jenengan iki kleru wae. Oh, iki Mbak Tatin iki apa Mbak Elisa? Iki teman Elisa yuk lali Oh, karo klostani sing Elisa sing iki. Ongket mau nang Iki lembang Tatin. nang lembang karo kene. Ono Elisa sing ngancani dan sing kene dinengke wae. Padahal lek kenal dhisik aku lho karo Elisa kok. Anggerene sing nom sing tuwa ditinggal Lali ta to, mboten jenenge. sing anu. Anak Adin. Sri Lungit sing galak dhewe nggih nipun. Wonten nggih Pak Cange. Nggih, nggih Bapak. Nggih, nyuwun Matur pamit. sembah nuwun. Nggih. Ora lokak saya kebak, sehat Amin, selalu amin, nggih Pak. siap. Nggih, matur sedaya nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangke goro-goro melih nggih, Pak. Nggih, siap. Meng arep ngenteng-entengi gaweanmu ta kuwi. Jarang aku ki kan goro-goro aku ijik iki Mbak Elisa lembukan tok. Oh, ngono ta. Kok ngancani aku Pak Rida. Lah yo no. Ya, oke. Iki arep ngendi kok mah bingung. Wis jan nembang iki Pak, sinden-sinden jero nembang. Siden-siden nggih. Ora usah buka siji, buka telu. Bapak telu ya. Ji, rok lu. Ngedek. Nah, Siapa sing ngendi kok mau ngedek? iki lho, Okta Oh, iki suka lho, Okta, Mbak Pipin sama Mbak Intan. Ayo, tobrutnya. Kondo biru apa? Ayo. Jenenge apa ki mau joget apa warokan? Heeh, iku warok. Warok ya. Saiki ki sekarang lagi ngehit ki ana warok-warok saka Temanggung Iya. dadi ki. Ning Intan iki brengose kewalik kudune waroke brengose nang dhuwur iki ora nang dhuwur iki brengose Intan. Berengase teng pundi nek ngene kula? Nang bokong. Kowe Ora mesti ya. beres. Ya nang bokong ki ora ana brengose kok ya. Ana wae. Oh, kowe tau nguyuh tak ijen kok mburi. Lho, kok mesti brengose mburi ya. Kudu kae ki rambut paling. Maksudnya rambut kan dawa to, Pak? Oh, Intan iki saiki ya saya lemu. Aku dolan nang omahmu tak kira lawa bol kathokmu to kae. Ya Allah. Semampir nang ngiringan omahe. Jenengan iki ketemu mburi barang, Pak? Wireng gedhe takoni lawa bol kathok Intan. Ngapus, Sing diwadahi sepira ae. ngapusi, Ding. Ayo lagune apa wong telu Permintaan iki? lagu apa ki mau jek ana? Buat rekan-rekan saya yang meriksani lumantar live streaming untuk Mas Mogek Sri Kayangan iki kancaku sekolah biyen. Mas Amir Semarang. Nah, terus menika Mbah Gun PKBWN Magelang. Nggih, Mas Ruhadi, Pak Kasman. Nggih. Manto KMS saking Cemanggal. Nggih. Yo, lagune apa sing kompake Niki ora? wau enten request gubuk asmara, Pak. Leh, Gubuk Asmara. Nggih. Aku rak jaman biyen. Lah nek sakniki napa? Hotel Asmara. Oh, modern kok. Hotel. Buk. Arep gegatelen ya karepmu. Mulane bokongmu truntum. Lah seneng aku turu Nek gubuk. truntung nik. Sek ngirit, Pak. Sindan ayu-ayu kok seneng turu gubuk. Malah silir. Ngirit. Ngirit ora cucul. Ya percaya le silir wong kowe nak turu ngene. Ya, Gubuk Asmara. Nganggo bawa ora didumung telu. Langsung, Pak. Durasi, Pak. Oh, iya. Durasi nggih. Ya, Nggih. manut. Oh, nggih, matur suwun nggih, Pak. Ini Aduh, buat seneng bertiga toh, Pak? Nggih, matur suwun. Mangga, Gubuk Asmara. Ayo, Cak. Ya. Ya. Dicaske Gubuk Asmarane. Ya. Yang liwat. No. Yen liwat aku kelingan, gubuk kae biyen tak keler.
Mbak ya ditoton urut penting blesar ora karuan. Oh, lawannya nak maju. Ayo ta Rana ta. Tapi iki Pak. Iki isih enom kok senenganmu cedak saka kawiton. Mbok yo cedak wong ngono ngomong to. Karang butuh sandar. Wedi, Pak. Ya, terus Catatan sajroning ati angkrem ra netes-netes. Pendok pirang-pirang kok uwok kabeh. Gumbyar. Mergane kegeden bokong malah gumbyar. Men sisan ya. Oh ya. Niki anu Pak Dalang, wonten Pak Maryadi, Pak Mayor menika. Katuran pinarak pepanggungan. Rawuh ta? Nggih. Oh, monggo diaturi. Ayo. Monggo Pak. Diselingi, monggo Pak. Pak Mayor. Monggo. Mentaraman gimana nomor monggo. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sedulur masyarakat Banaran, kula badhe nyuwun pirsa mau pepeling atau caping gunung.
Ya, bawa caping gunung. Nah, ini Iya. mesti perduitan. Oke, siap. Pakai bowo. Bowo ya. Siap, siap, Anu, nek bowo 500 mah. Oke. Tenang aja. Oh, tenang aja. Oh, tenang wae, Tin. Oh, bapake piyaine lumo. Glogok sok. Sama-sama kali abu, Pak. Oh, ngeten ta? Iya. Bener kali-kali Abu, Pak. Kali abu. Kalau cilikane, Pak, latihan ini kalau ngerti waktu kalau latihan. Oh, ngaten. Dados kali Abu panjenengan, Pak. Kali abu. Sawerane, Pak, Pak. Latihan orang nganggo klambi. Oh, nggih niku. Riyen nak cilik ora seneng klambenan, kayak senengane nyekli budel. Mohon Bapak ditintingkan bawa caping gunung. Nggih. Mangga. Mas Rika. Saben bengi nyawang Ayo mayor. Out. Mayor ya suarane seru lantang. Kalingan sing nyolong kambil mboten Pak niku sing sindeni. yen mamadyang mung karo janor Mantap ta, Pak? ketoke bar disateke karo lurahe iki. Wah, siap Pak Lurah niku wis Nggih. bodo. Kembang wae weton gunung Pacitan Sarawi panas udan ini senggaane Pak Nggih. tuku Sik. Mau parian. nggih Nadanya kurang mendek. Ya. tuku Nah, neng bulak sumur Terus sugeng dalu dumateng para sedulur Pak tentara ya pinter ge parian ya. nganyam kupat janure tuwa Nggih. terus yen menawi lepas Sing penting nyawer. kok aku nyuwun ngapura dawah sami-sami. Nggih. panas udan Acak terus. aling-aling caping gunung Ya. Istirahat teman. nadyan waton saraton Bawanipun Pak Mayor. Waleng Gayeng. nyambut Pripun? Ayo di mana? ya berdua. Berdua kemana? Oh, ayo nembang maksudnya. Tahu nih? Oh, le ngopo panjenengan ya kleru kok, Pak. Ayo. Ayo, kemana? Tak
Pak ke. Mana? Ya tunggu dulu. Iya, aku lihat dulu. Nyanyi dulu. Setitik dulu lihatnya. Kerja dulu baru gajian. Oh ya. Kowe iki nek karo aparat ora macem-macem, Din. Harus- Tertib kudune. Harus disiplin. Nah, betul loh, Pak. Oh. Yang penting sudah disiapkan ya. Sudah. Oke, siap komandan. Iya. Ya. Ayo. Aku njaluk lho, Tin. Rasa. Di zaman berjuang Matur nuwun. Pak Mayor, ayo bayaran. Disiplin, disiplin adalah kunci. Adalah Matur sembah nuwun. Siap. nyarutan, Nyarutan. lunas. Sampun lunas. Ya. Suwun nggih, Pak.
Tur sembah nuwun. Ora lokak kaya kebak. Iki sing mburi gur nganggur ya dikeki to iki. Lah, ngerti ya mau juga. Melu bong apa? Ngono lho Tin. Adake. Ora krungu aku. Nyambut gawe aku. Lah gebrebeken bokangmu dhewe ku ngok. Bukan enggak, apa nyambut gawe kok dikei. Pemimpin itu harus adil. Nah, begitu. Kalau pemimpin harus adil, saya pemimpin rekan-rekan semua ini loh Bapak. Jadi kalau itu ilmu pemimpin perang yang tidak adil ini. yang enggak adil jalannya. Iya, betul. Ya. Perang itu Perang itu bukan komandan yang menang. Betul. Tapi prajurit-prajurit bawah itu yang menang. Makanya kalau jadi pemimpin jangan lupa sama anak buah. betul. Rungokno. Rungokno, rungokno. Aja lali karo anak buah. Dong apa yang ini? Begitu. Yang garis nganggapi. Harus adil ya. Dalang itu harus adil kepada Presiden dan juga wiyogonya. Ya nyopi 70 didongnya. Nyewu-nyewu. Matur nuwun Pak Lurah nyuwun pangapunten. Nggih, Bapak. Muga-muga sukses selalu. Amin. Bilang tapi aslinya Banaran. Siap, iya. ngaten Bapak. Sehat selalu ya Bapak ya. Sehat selalu Bapak. Oke, terima kasih. Iki kula le salaman piye? Ya. Nggih, Pak, salaman riyen, Pak. Pak, salaman, Pak. Salaman. Nggih. Ngejak Elisa Rotati nang bangjo cepet itu dit lho. Elisa mribik apa sare? Hah? Ya urusanku kok. Salah kowe sapa-sapa kok gelem. Yo ben. Apa Ding? Kok Mary. Sesone duwe bojo ra entuk ngono kuwi ya. Lah apa? Engko tak kowe Ini platok bojomu kowe kok Anakku ngene. ini iki plat kuning dienggo umum. Saiki bebas terus berarti sopo-sopo. plat kuning iso di apa kuwi? Apa? Ya kaya kendaraan ya plat kuning milik umum, Milik plat umum. hitam milik pribadi. Ya, adewe nek nang dhuwur panggung ngene iki wis milik umum. Kamu udah bukan milik Tulus bukan? Milik umum semua. Iya, milik umum apa nih? Suarane to? Ya, penampilan Penampilan semuanya. Ya. Lah, Untuk kowe membahagiakan netizen Semua. semua. Ya. Masyarakat. masyarakat. Masyarakat nyokot kowe. Cek. Kowe Ya. pamunutan malih? Ije orang suka kono, sini nggak ada. Ya. Sini anu Sini yang terpantau hanya teman-teman dari daerah Semarang, daerah Magelang, Wonosobo. Mereka Pak Nanjake Gepeng keyboard. Runde Semarang juga Cek. Kima. Oh, siap. Nggak ada situ? Nanjake keyboard mawon Pak Dalang. Oke, nggak masalah. apa? Aku liburan Nanjake tekan jam keyboard. 3 seneng kok aku. Nanjak keyboard karo sinden apa ora? Menurut saya. Tambahi oleh. Ya, sing endi? Sing urung iki cita. Iki loro. Oh, kuwi perono urung lho kuwi. Iki. Ah. Lagune apa sih? Sing gampang. Apa? Kandang iki Gunung Kidul terkenal karo telo. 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 Telo kuwi nek cara Magelang kono demit. Telo. Aja rono-rono tak dipangan telo. Apa namanya telo? Telo. Kita nyanyikan sebuah lagu Singkong Keju. Singkong keju ya. Hubungannya Ya. apa? Ngono lho. Wawurah. Loh ini kan di wong Jakarta sing sampai sini gitu juga. Oh iya. Singkong keju ya. Sama-sama. Wutah, awas wutah. Ora arep majue aleman ndak kon Jane goceki iki ngene-ngene iki apa to sing Ayo, ketok gentenan nang kono nek arep munggah panggung kowe dadak tak kok goceki ngene kok ora gelem gentenan. Kan aku kan bete. Bete lo. Ora mau ki dong ngene-ngene sing dikene anu ki apa to? Soale iki Enek sing celempet jajake iki mau. orang-orangnya ben tiba. Ben gogrok. Oh, biar jatuh gitu. Nggonmu gogrok kok. Yo. Sake sing nemu sih. Anak singkong menika Bocah adalah telo, bocah tiwul. telo. Ini anak King Kong. Anak singkong ini berarti kita sama-sama munyuk dong. Iya, berarti kok ngonekke mbok iki Kang. Aku suka disco kok suka jaipong. Kenapa piye mang? Jaipong dulu lagi seneng disco. Aku seneng karaoke kok. Oh, mula kok dipele SK. Dek Tin. Nggih. Dek Elisa. Ceh, Pak. Wektu saya wengi saya ngangseng. Ceh, kocekan Sinambung menika wonten mangke. wonten Nggih. Nggih. Ingkang dereng mangke dipun pinangani wonten Siap. gara-gara Nggih. nggih.